lo quiero. Mati kron. Iki entrae ngetoke jeguyu ana judan terus saya. Hah? Wah, piye? Kira sensor apa, Ben? Ana apa pun. Hah? Nang omah ana sensor sini. Sensor mrene iki. Tak jebone ya. Lah ya. Oh. Sini ora ora buak kok. Ya, ya. Oh, saya tak jepun sensor kok. Jelung pas. Oh, lah. Oh. Oh. Duitku jok akeh bae. Ketok apa bet? Tak jepun senjo. Dona ano? Eh? Dona siapa? Dona, dona ha. Ada siapa? Mau makan sarapan dong ya? Eh? Sarapan? Apa? Kafe nggak? Kurung? Eh? Pak Arum. Ya wes. Yo marung sarapan kok. Lah ya aku yo urung sarapan kok. Dingin tak urusan. Heh? Tak mulai saya jemput sensor ya? Ya.